Kan kene kok. Lah kursi ini mboten wonten kursi ini. Lho kursi ini kok iki dhewe. Kok sing lanang lah ngalah kok urang niku. Sing koyo Pak sapa jeneng RT Budi Pak niku sing Pak RW. Mboten nggih Pak. Iki engko anu ya. Yaine apa iki? Betul botol disineh iki kudu. Iki nang ora iki. Sumber air matane mriki ngira. Nggih. Mana air matanya? Curiku, gih, main selap meriku, awas jangan dicorong, jatuh sendiri. Ini sumur. Bismillah dengan izin Allah. Diunjuk. Oke, silakan Ibu sampai cuek kali, nanti di Google Map diketik sumber air mata ibu.